Wis seragam ngono kok, Pak. Tadi kali kowe alasan, Pak. Oh iya. Iya ana putahe lho, putahe. Aku yo ana putahe mbak rupane ngene iki. Endi? Kok tak njoyi tak ya. Aku dikira gak putih, Mbak. Apa dhek ireng? Wis kelunturan. Iki opo? Ngatur siang sugeng pinanggihan kalian paklian sandiwara kolaborasi semua budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dalah Ibu Haja Sri Christine Endayani saking Pundinda saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Natani. Alhamdulillah matur suwun kanggo dulur-dulur warga masyarakat dusun tertentu ingkang sampun sami bali siswa budaya dalam rangka tasyakuran sedekah bumi. Hati-hati sing teng pinggir dalan nggih mangke. Niki tasih lagu, Bu. Pokoke maju mawon. Pokoknya melon betul lumayan aja. Muka-muka warga masyarakat tertentu binaringan ayam tentrem, binaringan seger waras, panen lumintu, lancar sedaya usahane. Muka-muka boten girang setunggal menapa-menapa. Amin. Nggih, Mbak. Iki ana tamu nggih dimanggake, Mbak. Saking Mbak ngadekan nyuwun lagu boleh saja. Kondisikno jare Mbak. Pilih lah yang ngadekan terus. Iya. Iki apa lho ya malah. Makin gurih kok wis ngaleh, Pak. Iku mang rapat kae langsung rene lho, Mbak. Mbak rapat apa kok? Mbak emangnya nyuwun lagu napa, Mbak? Mbak nyuwun lagu napa? Puncak jeruk. Oh, lagi Mbak jeruke. Brandul. Baik, kaya senengane kasa. Ya dilanjut ya Mbak ya, atur lelipur, atur hiburan kepada warga Tergo dan sekitarnya. Buat sedaya persawat-persawati yang hadir di siang hari ini, ayo setunggal bapak setunggal di antara tujuan ini. Monggo bapakku, Mbak Rojak, atur suwun Mbak. Nggih, Pak Dirajab. Saking Bapak Rajab, Bos Telo. Saking Keranggan. Dawi Ranggan Dawi. Matur sembah nuwun. Lagune Pocang Kuning kalih Madiun Ngawi, Mbak. Mudah malu yang dadak adoh-adoh. Nggih, Pak Rajab mangke bisa dipun aturaken nggih, Pak nggih. Yuk setunggal-setunggal diaturi. Piye nduk manuke dikudang sik? Nggih, Pak ngadekan Pak Rajab riyen nggih. Oh nggih. Kalem-kalem sik ya Pak campur saring lan. Wis pokoke engko diaturi kabeh aja kuwatir. Ayo Mas diaturi Podang Kuning. Nyampur sari dhisik. Yuk bersama Mbak Feni Suraya. Asik. Sinarian siswa budaya CMC Audio.
wis dikudang karo Mbak Feni. Penak banget gile saya banter iku kok. Minuk jare Mbak Feni sedelok Mas negele rak banter. Kok ngono? Lha iku mau bar dikudang. Ijazah modang Feni wis saged terus blok gathok. Gina bloko kok pakane lagune Cinta Merah Jambu. Bakare nyanyi Cinta Merah Jambu. Terus iki mau Pak Toyo saking Kudus nyuwun lagi Ki Prajun nggih. Heeh, diaturi kuwate aja nganti ana sing kliwatan ya Lah ya. Oke, dilanjut kembali. Biduan-biduan dari siswa budaya ditampilkan ya Nak ya. Terminal Madiun Ngawi dipunaturaken sumangga. Yuk bersama biduan dari siswa budaya. Sing ndi lho? Mbak Rama. Tengah cilik. Iki cilik kabeh, Kak. Di tengah cilik dek aku. Iya ya, Pak. Ayo Mbak Rama. Madiun Ngawi. Penyanyi kok lali. Monggo ya Mas ya, spesial permintaan dari Bapak Roja. Saking Seranggan Dawi. Dia kembali sesuai budaya. Jadi melaku-melaku karo Mbak Rama ya Pak ya.
luar biasa kompak sekali. Dulur-dulur saking Kudus khususnya wilayah Ndawe dan sekitarnya. Oke, bakul telo kabeh. Bahannya bakul apa Mbak Toyo? Pedus. Iya, kari hitung badi mau satu besar. Oh, daun. Boten napa-napa, Mbak. Ben sehat kok. Nggih. Pun siakan menangani pamundutan ada yang racun dari Mbak Toyo. Go bariki terus Pak Cinta Merah Jambu lagi Pak ngadekan dia turis. Pokoknya kali terus ya Pak. Sak metune pokoknya. Kok beneran nang guring-guring. Boleh Pak Usai kok tinggal mulai aku. Tak pernah kalau guring mana. Iku wong apa ndang rapat kok cuma rapat. Ini yo rapat kok duwe. Lah rapat karena kan mau ngobrol. Ayo, dia video yang kembali ada Erwina. Sore yo. Spesial permintaan dari Bapak Toyo. Dibayar untuk Anda Asik. Hey. Senyumnya sayangku goyang yo. Bye.
obah ya ora. Nggih, mboten dados menapa. Tapi nek kaya putune lha aku kaya bojone sampean, Mbak. Iki kok ndak putri. Aku jak maca ndao ta, Mbak? Ora usah. Iso. Kok kare jabut ngene arek. Kok jabut aku kok ngene blok. Pedhot kabeh. Andane ya. Pripun tak ngadekan? Aja ngono, aku nek iku gak mela-mela. Bocah aku tak kemoli malah warnane ngono. Iki kok kepleset tenan lati malah juri. Ini ada uang 10 juta di tangan saya. Alhamdulillah. Dari siapa, Mbak? Mbak Kok akeh men 10 juta iki, Mang. Sunane lagane jambu alas. Saking bae. Matur suwun nggih, Mbak. Suwun nggih, Mbak. Menawa ora karo-karuan nggih, Mbak. Koprak sangu iki mau susuk mbako menawa. Ayo kok menawa mbok tuku kopi kok malah nggo nyamper lho, Mbak. Mbak Kakong. Oh, Mbak Kakong. Ya Allah, Mbak. Matur suwun lho, Mbak. Suwun bae. Nggih, diaturi nggih, Mbak. Kontak garinge nggih. Ya Allah Gusti. Lho. Ono kok diajak manuk. Ono kula jane arep ora tak tampani ya to piye. Enggak apa-apa, Mbak. Aku sing ewah dhewe. Enggak apa-apa. Aku bingung, Dek. Kok iso bingung? Nek ngedung kirona. Engko timboi. Kadang ge kak Endo. Iki. Sate. Gendori niki, Pak. Omat iki koyoke lho. Ini wis komat to? Wis bar. Kok wis komat kae kok. Nggih, alah. Wis terkomat. Keterak koyo racun iki. Ndak dilanjut kembali permintaan tembang berikutnya. Cinta lahir batin merah jambu spesial permintaan saking kanca-kanca saking Gembong Pane matur sembah nuwun ugi rawuh Mbak Karin ugi sak kanca Mbak bersama video dari siswa budaya coba dihadirkan untuk Anda bersama Desi Desinta Cinta Merah Jambu. Ya mangga Mas Selisin. Ikilah sesi Desinta, Mbak.
Sediluk tak mbak kurang. Enak ya mbak. Saya sampai kurangan agak dulu. Langsung ngalih tenan dong mbak.
Aku mau rak ya wis tak inting. Atas santai dia Pak ngadekan. Badanku mau rak tak nopo ngguri. Hati-hati loh Pak ya. Ada gimana pun apa dia terus luang. Oke ya, satu tembang boleh saja spesial bagi kita dari Pak Ngadekan sudah terpenuhi. Pripun Pak Raja bagi ngersakaken tembang napa? Bojo loro, Mbak. Bojo loro. Mbak emang jam 12. Baik jam 12. Nggih. Yuk. Nggih, Pak. Ayo bojo loro sing ndi Mbak Jaluk sing ndi Mbak sampean? Sebut sampean Mbak Vina. Mbak Ervina. Sing iki Mbak. Iki Mbak. Oh ya, yuk bojo loro. Sing matang. Sing matang. Iki malah suara lorong kok, Mbak. Malah genah iki Mbak nek sing matang. Sing jowo nyanyi kabeh iki, Mbak. Nah, Yo nek sing matang iki genah karek iki boy, Mbak. Tenang. Yo ngono Mbak sakene ben tuku apa ya, Mbak ya. Ayo bersama Mbak Renita Gisela. Gini dong, gini dong. Ini Mbak Tari Mbak Rojak ya. Pokoknya ini meten kok ya pinter ya Dik. Masa pinter? Lagi sok Juni tanggapan wis rada sepi. Leren. Cocok ini. Cocok. Kok pinter Suara ini? sapar mulut, bado mulut wis lairan.
Daripada mulut tanggapane madilake rejo keruah kosong to 5 sasi kena nggo sangu poso pinter berbodo main program pas sesuk aku arahi yo tak program ngono aku kowe weteng 5 taun ora lair-lair ora lain-lain iki piye oke aku meneng bendina kok ora lair-lair mbok kapan weteng iki nang lair pecel sate ajawet iki kebangetan ya wong wedok ora umum wong wedok ya wis ora omong pikir aku ya Nita ngono iku lho kaya sel piye Nita ayo ngono iku wis ketok moto 5 sasi 15 lairan lho wis 5 taun kok gak lair-lair kok iya Mbak ame bodohnya apinya lah aja langsung nyerahkan muhrim yo lali halo lu sare Pak sopone sing njaluk diundang manuke ayo ya lagi teko iki koyoke iki Mas mau wis diundang manuk sak awan utuh lho Pak jambu alas malah sing burung iki ya jambu alas dipun aturaken iki mau pamanten saking Bakaku dipun pilangkani sinaringan biduan dari kedokteran siswa budaya semoga dipun aturaken sinaringan bocah ayu ada Mbak Kita Guna Wawan jambu alas semoga dadas Karep aku lakon kaki bojone sayang wis duwe aku wis kadung tresno
sing melu seneng ya Dik ya. Mulane ngene iki wong Tegal wis padha karo nyicil dalane swarga. Kok ngono, Mbak? Oh, gelem nanggap ketoprak kok, Dik. Oh, nek gelem nanggap ketoprak padha karo nyicil dalane swarga. Tegese kok ngene lho, Dik. Mbak, wong Tegal iki dina sedekah bumi. Nanggap ketoprak siswa budaya kanggo nyenengno kabeh masyarakat sing rawuh. Oh, wonten. Nyenengno atine wong liya kuwi termasuk sedekah. Mulane iki golek dalan swarga. Monggo lho tunggale sing dereng nanggap tinggal nanggap. Iki kayaknya anak kiai tergota ya, Mbak ya. Iki biasane riyen sapa ngerti nek cocok dirawuhke ngono. Kabeh rezeki ya, Nak ya. Oke, kembali lagi bersama siswa budaya. Biji ada yang belum tampil langsung aja dipanggil kembali untuk Anda. Coba kita tampilkan ada si cantik, yang aduhai, yang bohai, yang selohai. Sapa kuwi, Mbak? Resti Gandul, Gandul. Ini penyanyi sing lagi trending topik ini. Iya dadi ulo. Nduk, ayo nduk kene nduk. Maju nduk. Wah, kowe nduk tau-tau ning kene apik, Dik. Iso kayak lampu setopan. Ngaturi lagu apa Dik Resti? Sembarang. Napa Pak? Nyon lagu napa? Monggo lho Pak, Bu. Pripun Bu? Nyon ngersake lagu napa Ibuke? Muga-muga Resti gak iso ya Allah. Lah kok ya dikon nyanyi yo bingung masa. Bu, lagune dangdut apa campur sari? Campur sari. No ya. Mulane ya aja tawa-tawa. Tawa iku resiko tak kandhane. Ya mbak nyanyi lagu apa Dik? Mari Kusuma Wijaya. Lah, ya mangga dipun aturaken Kusuma Wijaya. Wong lagu lho pirang-pirang lagu kok akeh-akeh, Mbak. Lah iya Dik ya. Heeh. Ya mangga Mas Risin. Spesial kagem dulur-dulur saking Tegal ya Nak ya, buat ibu-ibu sedaya yang sami rawuh. Kagem Bapak Lurah sedaya prangkatipun boten kata lumben sedaya bersahabat-bersahawati penggemar siswa budaya. Oh ya. Asik.
gunung ya. Niki sebagai tembang bonus ya pakai 2 tembang saking Bapak Panitia. Mungkin batul niki lakone ditutupno. Mbak niki wau lakon sunan ya Pak nggih, Mbak Joko Tani. Mungkin dalu dipun lajengaken malih. Yuk monggo Mas Risi, Gerajakan Banyuwangi. Yuk. Spesial buat Bapak Panitia. Ayo semuanya orang di Surabaya, ayo. Yuk.